Loh, Pak No. Dek Mintul. Si kono ka Dek Mintul. Goreng apa kok sampai koyok ngene? Apa ya nek sing doyan to Pak No? Nek sing durian piye to Dik Mintul? Goreng sembarang-barang iki nak garing kan yo malah renyah to. Iki lapem iki Pak No, ora butuh renyah. Dipadakne peyek ae. Terus piye Dik Mintul? Kadung entuk sak menekean iki. Aku bareng mak nandange rame-rame iki meng. Ngene iki yo wis ra kangge to Pak No. Apem gosong koyo ngene apa yo nek sing durian. Wis asa mboke wangi. Tak tandangani dhewe. Kurangnya dimintul namanya aku suwi radulan anak pem lo pake diingi Pak No masuk sampean lali dan berikan yo apem lain tuh dimintul oh ngerti lali eh sama saki apa oh gedang ki apemnya tak tandangani dewe wong mana ya dimintul oke sayangku. Nang gayok koyok ngini. Gare sing diru ya aku nyelempit-nyelempit tok. Nang galino.